Halo Cap, dina iki mancing meneh ning kali aku dikancani karo senior senior ke Banyuwangi. Apa ngomong iki. Yo, semoga-moga setrek ngono ya. Muga-muga entuk babon. Ya. Deloken nganti rampung ya. Wis tak siapke boke pokoke, oke. Targeting golek babon iki lho. Kok ndang dudut. Betap. Kian tu edap. Pirang nyari iki. Yo, lumayan tolong nyari punjur sithik lah ya. Oke. Boleh meneh. Mateni. Punjur meneh, Dap. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Sama kae. Santai Dap. Dap, endure Dap. Lumayan lah, telung nyari punjul sithik nek patang nyari kurang, oke. Golek meneh. Ucal meneh. Rong nyari Dap. Halah. Ora apa-apa. Ben urip sik. Mateni. Yo Dap, uncal meneh Dap, tapi aku arep maca mantra iki Dap. Mantrane rajin uncal mesti entuk. Nah, iki mantrane iki. Mantraku ngono kuwi. Kudu rajin mancing ya, kudu rajin uncal nek ora ya kapan ya rentuk. Sabar. Tunggu, duk. Oh, ngene iki ledap. Nah, atau rajin uncal ya mesti entuk, Dap. Lah iki ledap. Nah. Ora apa-apa, Dap, rada cilik ya wis di culke ya ben gede sik ya. Nah. Ini iki meneh Dap. Kakange kayak mau iki. Lumayan lah ya. Oke. Thank you.
Tak menit, Dap. Gak apa-apa. Wah, col kesek lah. Gak apa-apa ya, col ke ben rodok gede sidik. Ya, dirilis. Dirilis, diuncalkan dulur kene. Ben orang mangan meneh. Oh, diuncal meneh. Ya. Ya rada cilik iki. Cilik tap. Ya. Turke meneh ya. Ben kena iki anu. Ben gedhe. Ya. Ha, kene. Kok entuk meneh ya. Pakane ora piye? Ora anu iki, ora cukup. Nganggo anu iki ringgit ya, anu ente iki. Kayak peningkatan nih kita, tambah gede. Aduh. Kita tambah gede loh. Aduh. Wis. Ora apa-apa, golek meneh. Wis. Berarti itu rezekine. Heeh, ateni. Ora apa-apa ucul golek. Ono gantine kok tap. Aduh. Ala podo ae ngono kok. Wes. Nek kok ae ya. Kira tok babon maling iki. Kakangane kae mau. Kakangane ya, Tap. Oke. Muncal kalau kae, Tap. Yo lek ndang mangan kono. Tengok cok cili-cili banget. Lumayan kita. Kita ya, lumayan tarian. Lumayan kita. Tuh, guys. Alon-alon ndak ucul meneh, mau itu gede ucul ya ketok kene iki. Iki alon-alon. Kabar ya, Tap. Tak udah nih alon-alon. Nah, iki Tap. Rodok babon iki. Rodok babon. Rodok gekan, yo paling patang nyari lah iki. Patang nyari. Patang nyari punjul sithik. Wes oke, lanjut. Iki angler Banyuwangi entuk, Dap. Ndi sepiro jajal ya? Nah, piye iki?
angler Banyuwangi cap. Celuke ae cap, ben gede, heeh. Cap jajal gumila cap. Apa wetis lemangan cap. Oh. Engko ngono ilang lumut. Ali ya ngene mancing ngarep ngomong ngono yo lumut yo ngono ilang. Lumute gula nang pinggiran ngene. Mangan cap. Tapi sarapan le mangan, paling esok buat sarapan paling. Lo cap, wah ini cap, pangan cap. Dulu pun jauh gelap cap, masuk. Kami ini cap. Ya, wes layak ya cap. Rapopo, lemu. Oh, cari koncoku iri, lemu. Dalam leh cap. Yut. Kelihatan lo. Tak mene ki piye tapi kita. Tak mene. Ora apa-apa kok ben tambah gede ya. Ya wis. Dan dak meneh dak. Yo. Labuan yo, labuan. Bung entuk labuan jelas ini mau entuk es dengan terus. Sud, waduh, iki ya cukup labuan cap. Dengan ini, tapi ya lumayan lah. Oh, lumayan lah ya. Ini kok cap. Tuh, lumayan cap. Oke, golek meneh cap, cap. Cap, anjing dino ini cukup sih. Kapan-kapan sambung meneh, wis cukup lah. Untuk lumayan. Tak pene kan untuk eh. Loh, sanggulawo lah isan. Oke, matur nuwun wis nonton. Bye-bye.